Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yes, ketemu lagi di Piting. Coba pesan-pesan ya. Iki. Ayo piye? Terserah. Lho kowe iki sing jarene arep mudik. Ya tetep mudik no. Tak kene wae kono. Mudik iki kan asine ra etuk ta le. Entuk. Kok piye to kuwi ana tulisane lho. Ya to. Mudik itu tidak boleh. Boleh. Kok iso? Sadar ketahuan. Oh iya. Kabeh nek gunakan ya. Kayak sing kok Jakarta kuwi. Ya to. Kan wis disiki mudik. Nah. Ya to. Ini guys sudah mulai mudik. Mereka kan tidak ketahuan gitu. Ya. Nek jenenge mudik itu biasanya kan menjelang lebaran gitu. Tapi kan nek sadurunge kuwi ra mudik. Nek ke duit ning omah. Lho. Dan Kalau saling ngono, saka Jakarta iku mudik yang ndi sih? dhek balik ning Jawa. Ning Jawa lah, Jok. Ning misal ning Wonogiri lah, ning Klaten. Nah, maksudnya sing Jakarta iki dudu Jawa. Ning Jakarta ya Jawa. Lah iya. Maksudnya nek basane kan wong kono ngono. Wong kok ya basane kono kan ya ana wong basa Jawa barang. Ya mudik nang Solo. Mudik yang Solo. Jadi saka Jakarta mudik yang Solo. Oh. Lewate Lewatnya ngerti aku. daerah ngerti ya, berarti ya kan gak masalah, gak ngerti kan? Gak ngerti nek mudik. Gak ngerti mudik. Ngono iki darani mudik. Ya belum tentu mudik. Lah piye? Jadi kalau kita bicara mudik dilarang sebenarnya itu mudik boleh kalau gak ketahuan, ya toh. Nah sing kayak ngono kuwi mau kan adewe gak ngerti dia mudik apa ora. Lah iya, mereka berjalih kan. Kuwi mulai aku mulai ide tok. Ngono tok. Lah kok ngerti nek dia mulai ngedit? Oh, dhek sing ngomong. Ngomong? Kan sing kecekel. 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 Kan ning ndi? Kecekel awakmu. Nonton ning TV. Nonton ning TV. Yo, Lah, nonton ning TV. sinetron. Oh, berita sinetron. Berita kok kecekel. Piye to ki? Piye? Pewatuk to apa? Ribut ya lah. Kamu wis udur mudik sinetron, hubungannya mudik karo sinetron apa? Jadi ning gone apa jenenge sinetron kuwi. Hmm. Enak ceritane mudik. Oh, berarti ini lagi bahas sinetron tentang mudik. Ya. Nah, berarti sinetron udah mau. Nah, aku oh bae. Iya loh. Aku kamu ngikuti kamu omongan ngono iki aku bingung. Iya loh. Jadi ceritanya aku ndelok berita. Heeh, Iya berita. toh? Ndelok berita ning TV. Nah, sinetronnya pas ning ndi kuwi? Berita. Oh, iya, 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 nonton berita. berita. Beritanya apa? Berita. Beritanya apa? Beritane kuwi ning apa jenenge beberapa orang itu mudik. Gitu, nggo tas gede, orang siji, nggo tas gede, nggo barang-barang numpak motor. Motor lah. In frame satu frame ya. Satu frame. Oh, satu frame. Oh, terus ning nggon anu dicekal polisi, dicegah. Ngono. Anu sampean dicegat to, nek Dicegat. dicekel kan gak mungkin. Cegat sih. Dicekel motore lho wong polisi ning ngene. Ya. Anu. Terus tekoki. Apa? Kuwi ning ndi? Ngono. Nah. Kok nggo barang kan ning ndi? Arep ning Solo, taruhlah ngono ya. Heeh, saka Saka Jakarta. tapi ning ndi nggone pas ketangkep kuwi. Tuh ya aku ora ngerti oleh kono gono. Ya, lanjut. Ya wes, sekarang sama kuwi berarti kedepannya ya dianggapnya ning Jakarta. Ya, Ya. Jakarta. Terus kan ngomong, kowe arep mudik to? Ora. Aku arep ngedit ning omah. Ning omah nek wong. Ning omah nek wong. Ning Solo ning omah, ning wong mesti. Berarti ngekeke duit ning wong ning omah Solo. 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 Dulure lah Ora omah berarti kan. Lah terus iki mau berarti tekan Solo. Oh, Sinetronmu mau piye juran? Nah, Lanjutno. kuwi ning omah gak nek wong. Heeh. Nah, omah gak nek wong sing mudik iki mau akhirnya kon balik karo polisine. Mergo dhek alasane mudik. polisine melu. Polisine kan nyegat mau ning kono. Oh. Nah, dhek ngomong arep kekeke duit wong ning omah Solo. Nah, karo polisine kan cegat. Nah, akhirnya kan dhek kon balik, gak oleh. Mergo si pandemi. Oh. Mergo si pandemi. Nah, dhek balik to. Balik golek dengan liya. Saya. Balik nang beritane terus mau piye? Beritanya ya, berita lah bersambung. Dapat dari sinetron, halo. Iya, jelas. Jadi ya berita le, berita ini memang des, wes, ya loh. Kok mbak kayak gini harus ngomong, mau para pemudik dibalikin sekolah taruh polisi, ya loh. Berita iya bisa bersambung. Kowe ngerti Sule? Sulit ngerti loh. Lah, kita trending lho. Iya lo.
Kuwi ceritane ya bersambung. Bersambung. Iya lho. Oke. Kan berita ya. Berita Iya, ya. ning ya iso bersambung. Lah mbok menawa ceritamu iki bersambung kaya Sule. Nah, mungkin ya. Nah, berarti Mungkin. begini piye? Sule iki siapa toh? Sule kancane Parto lho, Jan. Koncone sapa? Parto. Parto tukang jahit apa sing Ah, sing Parto bata balban. Adalah percaya. Biasanya orang ngomongin berita, Sule apa sinetron? Yo intine kan mude. Iya, intine mude. Sesuk iki wis 10 dina luwih ya to. Iya. Berarti kan wong mendekati antara dilema mudik apa tetep ning kono. Betul. Iya, Pak. Betul. Saiki mu nek kowe Oh, do mudik ramean. Dina, mungkin udah no. Lah ya wis no. Lah ya Dadi wis. masalah Dadi apa? masalah apa? Nek mudik ya wis gare mudik to. Lah kan mudik karo mudik. Lah iya. Lah iya. Saya mau polisine ning ndi posisine? Ah. Sik, kapan mulai sik? Kok iki dia? Apa? Wah, aku nelpon polisi rek berita itu sepiye coba. Bayangno. Lah sing nyeneni mah jarene polisine ora Oh, mudik. kalian mudik. Lah kowe mudik ra? Mudik. Mudik. Kowe mudik ra? Ya mudik. Wani to? Karo iki. Polisi Kawani. Oh, karo polisi. Kalau polisi Kawani. wani kowe. Kagak. Kawani kono karo polisi. Kowe mudik jarene nek kowe kan mudik kudune wani karo polisine. Gare ngomongnya piye to? Kawani. Aku ora ngajari, aku ora ngajari. Oh. Selama kowe ngomong aku meh wisata, yo oleh kok. Oleh, kowe wisata oleh. Wisata ning go barang akeh, Oh. ya to. Wah, Wisata dino- kok oleh-oleh. Ya. Ini kan apa? Ora apa ya. Nek kowe duit ngono iki ketoke malah dadi medeni. Ning kira ngajari lho. Ora ngajari. Ya to. Iki mau ndelok skema prosedur sing Betul. dikai undang-undange ya to. Oh. Saat kuwi ning ono tulisane wisata. Boleh. Berarti oleh di Boleh. wisata. Tapi Oh. saat ki ngomong, iki lho mengko kayak duit lu mah. Lah iki sing mungkin diseneni polisi. Karena apa? Resiko. Lah duitnya ndarani sak gepok ya to. Betul. Ning dalan diciduk karo Bakul bakso. ora tak sak basone. Bangun bakso itu yang lek dhewe ya. Niki BK Citeng ya, Pak. Kula mboten tunggu-tunggu saestu. Kula mboten ngejak-ajak, mboten ngomong lek mudik. Aku ngomong apa ngene. Ya Nggih, apa yang niki. salah nek wisata? Mboten salah, Pak. Saestu mboten salah nih. Ya aku wong ngene tok ya. Wong ngandani tok. Iya. Intine nek anu ya rasa mudik. Wisata. Ya lho, Iya. ora dilarang kok. Kuwi dong. Ya nek aku kuwi mau. Nek kowe iki memang omahmu ya do. Iya to. Terus zaman iki cek pandemi koyo ngene ya mending ditahan sik. Nek ora ya wisata ning cedake. Dadi iso ketemu harus dulur ya to. Lho, wisata ning omah ya ora apa-apa. Ora apa. Jenenge wisata. Wisata ya ora ono Omah batasane iku lho. ya objek wisata. Lho durung tentu. Saiki mau kata kok wisata, mah ada wisata ning Oh. Jogja. Oh. Akeh lho. Ade moro ning Jogja itu termasuk wisata. Moro ning Jogja termasuk wisata. Iya lho, mbok kowe arep mlaku-mlaku ning pinggir dalan to, arep ning mall kono, arep ning tempat wisatane, kuwi tetep dianggep Kuwi tetep wisata. dianggap wisata. Ono, ade pelancong kok. Betul. Intine kan ngono ya. Intine pokoknya anggar Lah wisata. jare terus ngono kuwi rupamu, kowe arep mudik apa ora? Dia bingung deh. Lah piye? Dia golek bag wisata nih. Ora bag wisata. Wah, repot iki. Berarti alasanku kudu beda. Kudu beda. Nek kowe sing ngomong arep mudik lho, iki di rumahku wong akeh lho. Iya, Ya, maksudnya iki lho Pak sing meh mudik. Aku ora mudik, aku mau ngandani nek iki kudu wisata. aku kan gawe wana wisata ning omah, kok menawa do arep mudik ning aku. Iya. Oh iya. Ngono. Ora masalah. Nah aku tak mudik. Kowe golek aku tak aku ning omah dhewe. Ya padha, aku paling di sebelahku tok ngono ae. Terus wedi, coba golek alasan. Yo, Kan dodol bakso lho karo lho. Aku wis bakso. wis lah, Lur, daripada padu terusan. Wis. Pokoknya tetep mudik. Kesimpulan sih, no? Nah, mudik oke, tapi ojo kelali protokol kesehatan juga. Betul. Kemudian kalau perlu swab, rapid test, kemudian gunakan angkutan umum. Apa oleh mudik, wong ora oleh mudik nganggo protokol kesehatan iki lho. Nek ngomong mudik ora oleh lho. Wisata. Kowe mau ngomong. Lah ya nek arep mudik, hati-hati ya toh. Ojo mudik. Ojo mudik. Ojo mudik. Nek arep mudik, Nah. hati-hati. Kesimpulan sing bener ngene. Nek mudik, aja mudik. Kok ya ora itu.
karo Pak Presiden ya toh. Dadi aja mudik, oleh wisata lho. Wisata wae. Nek wisata aja lali nggo masker, nggawa hand sanitizer, numpak angkutan umum ben ketangkep. Maksudnya iki lho nek iso to. Kabeh tetep dijaga protokol kesehatane. Wis kabeh muga-muga sehat, Lur. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.